Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah kalajeng kita ginakaken kangge kesaenan menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa atus biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten pengaosan ingkang sampun kita bahas dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang dawuhaken ijtihaduka fima duminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka. Utawi olehmu ijtihad nemen-nemeni fima ing dalem barang dumina kang mesti tanggung dijamin apa malaka kedue sira
wa taksiru kalan oleh sembrono sira fima ing dalem barang tuliba kang dituntut apa ma disupreh apa ma mingka saking sira iku dalilun dadi tandha bukti ala intimasil basirah ing ngatasé wutane mata ati mingka saking sira. Dadi wong nemen-nemen iki berusaha sekuat tenaga sing berkaitan kalih soal perkara sing pun ditanggung dening Allah. Tapi sembrono kepeka nyendek taksir niku nyendek tegese nyendek niku nganggep cukup sithik ae. Jadi lek taksir niku nganggep cukup setitik terhadap napa sing dadi tuntutan, dadi kewajiban. Nah enten tiyang sing model ngoten niku nuduhno lek mripate ati niku picek buta. Jadi wonten tigang perhatosan setunggal soal al-madmun, sesuatu yang pun dijamin. Nomor kalih al-matlub, sesuatu yang berkaitan kalih sing diperintah. Niki jelas. Sesuatu yang diperintah niku pun dikabaraken dening Allah dumateng kula panjenengan sedaya liwat para nabi sampai dipun paringi pedoman Quran hadis sampai dipun terusaken para sahabat tabiin ngantos para ulama ngantos sak menika lan Al-Qur'an al-hadis ngantos sak menika terus dipelajari niku jelas al-matlub lan melalui Al-Quran al-hadis ugi Allah Ta'ala inggih ngabaraken pinten-pinten jaminan. Di antarane jaminan rezeki. Jelas Allah dawuh wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha. Ora ana perkara sing gremet. Gremet niku wirawiri karo saniki. Sing wirawiri teng dhuwur bumi sing mboten ditanggung rezekine dening Allah niku mboten. Mesti dipun jamin, dipun tanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Terus al-madmun sesuatu sing dijamin dening Allah nggih menika rezeki sing tujuanipun rezeki dipun jamin Allah keranten supados menungso niku saged nandangi melangsungkan wewujudanipun wonten donya niki. Niku jelas, jaminan jelas. Wis dimaksud madmun madunalaka, sesuatu sing pun dijamin Allah nggih niku Allah Ta'ala pun jamin dan sudah membebaskan hambanya untuk tidak perlu kangelan, diberi kesempatan seluas-luasnya untuk tidak perlu ngurusi bab niku. Nggih. Buktine napa? Buktine pun jelas kok. Enten bocah cilik. Kalau Allah Ta'ala kan mesti dijamin rezekine. Mungkin enten sing liwat wong tuane, mungkin enten sing liwat bapak ibu sedo ya liwat dulur-dulure kita. Soal liwat niku urusane Allah ngoten. Malah jenengan sering maca Quran sok-sok enten tiyang tega buat bayi teng pinggiratan, buat bayi. Ceritakan kata nggih, kedadosan-kedadosan nyatane nggih tetep. Nggih tetep. Padahal niku sik cilik, sik bayi iso napa to nggih? Saged napa-napa. Tapi jelas niku menunjukkan bahwa soal datangnya rezeki itu sebenarnya Allah memberi tafarruh. Artinya kalau panjenengan dikengken
mengosongkan pikiran-pikiran, usaha-usaha, usaha nemen-nemeni ijtihad sampai ihtimam memprihatinkan soal-soal itu jangan mboten perlu karena pun jadi jaminane Gusti Allah. Lajeng sing asaiul matruk napa sing dicupre sing diperintah saking Allah dumateng kawulane niku napa? Niku tumandang. Terutama sing tumandang niku berkaitan kalih kebahagiaan di akhirat. Dan tumandang sing berkaitan kalih kelungguhanipun dadi kawula, sing berkaitan kalih rasa rumangsa dadi kawula njur keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku sing diperintah. Dan sing pun takdir itu membawa perintah niku. Jadi jenengan ditakdir napa mawon sing dipentingno aja soal piye berlepas saka takdir niki mboten. Tapi sing penting di dalam takdir ini apa yang diperintahkan oleh Allah. Nek aku lara sing diperintahne Allah pertama kali terhadap wong lara niku napa? Nomor 1 sabar. Nerima. Nomor 2 golek tombo, betul golek waras lho. Golek tombo. Soal tekane waras utawa mboten tekane waras niku dudu tanggung jawabe wong lara. Lah niku to nggih. Tapi Allah taala kan pun jamin. Saben-saben penyakit mesti ana tambane. Lah niku dijamin oleh Allah, saben penyakit ana tambane. Lah menungso diwajibno golek tombo. Nah, terus batas kewajiban sampai kapan? Sampai ketemu tambane. Jadi pun ketemu ditambane, ya ditambane. Lah kok mboten waras, ya berarti dikongkon golek maneh. Ketemu maneh, ditambane urung waras maneh, golek maneh. Sampai kapan maneh? Sampai sing lara niku gak urip. Utawa sampai sing ikhtiar kiwa tengene keluargane lan sinten mawon sing ngertos sampai mboten iso ikhtiar. Niku lek nisbate wong lara niku sing disupre saking Allah taala, mboten kok ora napa-napa. Tapi ketika nyupreh niku wau, ketika napa nandangi sing disupreh Allah, nandangi sing diperintah Allah, kaya wong golek tombo niku sing dipentingno ora kok soal piye dendang lepas saka pilara. Tapi sing dipentingno adalah kedudukan kula panjenengan dadi kawula budal golek tombo iki diperintah tak tandangane. Rasa dadi kawula njur takarub dumateng Allah. Di tengah-tengah golek tombo niku lho, niku sing disupreh. Nek soal warase ora diapa-apano ritek penyakit niku lek wae waras panggah waras. Tapi ngoten, nyatane wonten penyakit niku sing ora usah ditambani waras dhewe yo enek. Kaya umane wong kelilipen terus jembengkel anu ora ditinggal turu, tangi turu ge. Ora-ora kelilipes minggir dhewe campur kethek. Niku pun nek mung ngoten berarti kok bar niku tangi turu ora usah golek tombone entah. Wis waras. Betul. Jadi tekane waras niku minangka dadi bentuk batese perintah golek tombo. Lah sing dimaksud matlub kok menungso disupreh. Maksudnya disupreh itu terus pundi? Artinya manusia diminta oleh Allah, diperintah oleh Allah itu artinya adalah annahu maukulun, bahwa sesuatu itu
diserahkan kepada hamba. Sing nyerahno sinten? Allah. Diserahno. Persoalan itu diserahno teng kene kawulane supaya kawula niku berusaha untuk mendapatkan, berusaha keras untuk menjalankan. Jadi ibadah. Ngoten lho nggih. Niku al-matlub, sesuatu sing diperintah. Nek soal ibadah jenengan mboten oleh. Alah, aku meneng-meneng ritek golek wayahe iso salat lak salat dhewe. Mboten oleh niku. Betul nggih? Karena napa? Ibadah, tumandang ibadah, rasa rumangsa dadi ibadah, niku kalih Allah dipasrahkan dhateng kula panjenengan untuk diusahakan keberhasilannya, diusahakan penyelenggaraannya. Betul nggih? Diusahakan penyelenggaraannya dengan selalu menjaga syarat rukunnya, menjaga sebab-sebabnya, menjaga waktunya. Dan kan enten aturane salat mulai jam pinten? Subuh niku mulai jam sakniki 4:30 ngantos gampangane jam 6 kurang seperempat. Harus dijaga betul sampai penempatan sholat keluar dari itu. Nah, niku kewajiban namanya. Betul gak ala lek wayahe engko aku diparingi iso salat, padahal niku jam 4 lu 10 menit. Subuh kurang 5 menit budal turu. Lek wayahe tangi lak tangi dhewe. Nah niku namanya mboten ijtihad. Tidak berusaha keras kok. Karo Allah Taala sering diparingi ngerti, diparingi data sing diwingi kok. Diparingi data dening Allah lek wong turu 5 menit sak jam niku biasanya gugane angel. Begitu nggih? Ini lagi ngelmu ke Allah. Lah kok gak direken? Kok menjaga takdir Allah sing nggih takdir niku rahasia kok wis sampean disiki kersane. Alah golek wayahe aku iso salat lah salat dhewe. Lho nek wayahe niku nek wayah nek ora. Lha nggih ngoten. Nek wayah kok dijagane bangsa orane ora diitung niku lha jenenge mboten anu ta nggih mboten subut jenenge. Nah, mula saking menika dalam soal madmun sesuatu sing dijamin dening Allah Taala jelas wonten ing surat Al-Ankabut Allah Taala dawaken wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Genah niki. Wa ka'ayyim min dabbatin pirang-pirang gegremetan. Nah jenengan ini kan termasuk gegremetan ya. Gremet-gremet teng omah teng pasar, gremet-gremet teng griya teng panggenan mriki, gremet-gremet teng pawon teng sumur balik teng omah malih, gremet-gremet teng kantor teng griya, gremet-gremet niku sedaya tahmilu rizqaha. Gerematan-gerematan itu tidak membawa rezeki mereka. Dan nek kabeh gegermetan kudu nggawa rezekine kok lak kabeh dadi bekecot kabeh. Ngalor gitu nggawa omahe nggih. Niku lak koyo bekecot ngono nggih. Wong bekecot mawon panganane mboten sing teng omahe niku kok. Bekecote ngalor ngidul nggawa omah niku. Niku mawon mboten butuh rezeki ya nggih. Hanya membawa tempat perlindungan. Soal rezeki ternyata sing gawa malah didunjenengan. Kados nika tikus-tikus sing mangan gabah panjenengan iku ternyata sing gawa rezekine duduk tikuse, sing gawa rezeki jenengan. Jadi jenengan moyang-moyang teng toko menapa perlengkapan pertanian, tuku bibit, winih sing jareke anti hama varietas unggul, ngoten. Ngoten zaman sebar tukul jadi gabah dipangan tikus sing maknane mulai ke tokone niku sing nunggoni sampai sing tuku sampai sing nyebar sing matun sing tandur niku tibae saking Allah Taala ditugasi gawakno rezekine tikus. Dan jenengan nuwun sewu gadah kucing. Tenggriya kata sing gadah kucing nggih.
kucing, mangane pindang. Ngoten. Senajan ndase. Dan itu tapi ternyata ndas pindang niku sing beto mulai sing mendhet mulai ke nelayan sing miyang teng pinggir laut napa cara niki lho miyang. Nelayan majing teng laut niku napa namine? Malah iki dudu wong lautan iki. Ditakoki karo miyang. Miyang kadang-kadang seneng muput balik neh oleh iwak tengiri, iwak pindang. Niku tibae bangsa diteliti tiba gawakno rezekine kucing sing teng omah sampean. Berarti mulai sing miyang sampai nuwun sewu sopir sing nggawa mobil niku biasane niku ngebut mergo nyetutne ben gak mambu gitu nggih. Gak bosok wah ngebut sampai ditekati. Kadang-kadang merepet ngoten niku ning nggih nututi wektu ben rezekine kucing mboten tok, mboten tok ya. Lagi ngoten. Lha berarti bakul sing teng pasar sing dodol pindang niku sekeso nunggoni dodolane pindang niku nggih. Tiba mek nunggoni calon rezekine kucing. Kucinge dhewe gak tau manjing teng laut. Lah mboten tau to kucing manjing teng laut golek iwak mboten nate. Kucinge dhewe mboten tau bayare supire kala niku mboten nate. Lho kaya ngoten kan mboten ngandel kok kula sampeyan nek rezeki ku sing gawa duduk sampeyan lagi sakjane secara nyata niku didudune karo Allah. Wong bayi sing lahir teng Blitar niku popoke niku sing gawekno wong Hongkong. Lha ketepan nuwun sewu anake wong sugih tuku popoke malah popok sing gawean dalam negeri. Gawean RRC ngoten. Gawean pundi ngoten sing Amerika. Bu Amerika, Bu Ameriki. Ini kok kata soal sandangan mon sing nyandang niku wong Jember tibae sing gawekno klambine niku malah wong Tulungagung. Lho konteks sian Tulungagung niku. Niku wonten sing terus sampai tekan Jember mriku. Maknane napa? Tukang gawekno klambi wong Tulungagung iki gawekno wong Jember. Itu katu moyang-moyang bendina niku pancen niku tugase Gusti Allah. Ngoten. Dan niku sing gawekno kaine wong Bandung. Nggih lho nggih. Sing gawekno kaine wong Bandung. Lah mengke sing nandur kapas wong Pati. Oh, tibake sing diparingi tugas nandur kapas wong Pati, sing diperintahi karo Allah Taala kon gawekno benang karo kaine niku wong Bandung. Mungkin lek wis dadi kain sing dikongkon gawekno klambine wong Tulungagung, lha sing nganggo wong Jember. Lho iki lagi mboten usah gawa dhewe rezekine. Ngoten. Itu kan butuh lunga-lunga ora usah tuku bis dhewe. Aku mau lunga lek gak bisku dhewe, oh ya sida gak lunga. Ngoten. Ora terus aku pokoke rezeki kudu olehku golek dhewe. Aku lek pengen ngombe wedang kopi sing legi kudu nandur tebu dhewe, nandur kopi dhewe. Terus pirang tahun. Aku pengen mangan sego beras kudu nandur begabah dhewe, nandur pari dhewe dinteni sak panene. Lah urung panen aku mau mangan lho kono karepmu. Iku sebab pun jelas Allahu yarzuquha gawe ayat ngoten. Jadi banyak sekali dan sing dimaksud banyak sekali itu seluruhnya. Seluruhnya dabah itu tidak membawa rezekinya sendiri. Tapi Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah yang memberi rezeki kepada mereka dan kamu. Khusus untuk menungso disebut oleh Allah niki ben duwe perhatian. Mergo menungso sok-sok kemleleh. Rumangsa iso tumandang sithik ngoten mawon. Padahal dhek tugasane niku ngedum. Lha tugas ngedum lah kok bangsa nampa rumangsane dhek sing golek. Wong ngedum kok dhek sing golek. Dhek ngedum lah kok diduwine karo kancane kok terus sakjane. Cara wong rewang ngoten. Rewang duwe gawe sing dipimpin contone duwe gawe. Tugas wong rewang duwe gawe niku kan ngedum berkat, gitu nggih. Ngedum jajan, ngedum kerdusan kanggo para tamu. Nah mungkin sing
ditugasi ngedum rokok awake dhewe. Lah nggih mboten. Tugasi ngedum rokok kanggo sing rewang niku awake dhewe. Engko buyar ditugasi sing ngedum bonus awake dhewe ngoten. Kami kalau kula jenengan sing ditugasi ngedum gabah dhewe, sing ditugasi ngedum klambi dhewe, malah sing wingi niku kok contone sing ditugasi ngedum tahu dhewe, sing ditugasi ngedum tempe dhewe. Lah bakul tahu mau ora iso nandur delu dhewe kok. Nggih. Sing nandur delu wong Tuban, lah sing gawe tahu wong Blitar. Lah mungkin semangan wong Kertosono, lha betul. Wis pundi? Niku kan jenengan urut tekane rezeki niku malah bingung sama nek ngurut ngoten tok mawon. Tekane rezeki niku. Mulane lek enten wong kok mboten purun tumandang. Melok-melok ngedum rezeki, kados contone jenengan di dunia kuwi niku wau. Sing diberuki kalih napa tuan rumah panitia tak pojok mriku tok. Lha berarti kaya kono dhewe mboten. Pojok mriku lung-lungan. Entek salah siji sing gak gelem ngelungne diliwati. Mungkin dia pas ngantuk apa piye terus diliwati aku wae sret. Tapi tetep kedima. Tapi dia gak melok ngedum, niku jenenge gak duwe kemuliaan. Ngoten. Jenenge panjang kumanan rezeki, tapi lek mboten enten manfaat sing jenengan urunaken pendene tengah-tengah kehidupan iki, namine jenengan mboten duwe kemuliaan. Minimal senajan gak tambang ngelumne aku wae minimal duduhne kancane kalau gak ana lho. Minimal ngoten. Kok malah gak ngeruwaken cowok ngoten. Minimal ngoten. Dungakno. Nah, niku namanya madmun ya. Jadi soal rezeki pun dijamin oleh Allah, ayatnya jelas. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah yang memberi rezeki kepada kegermetan itu semuanya dan kepada kalian semua manusia. Terus ayat sanesipun malih sing wau pun diwaos, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ora ana utawi barang sing gremet teng bumi setitik pun enggak ada dikai min teng mriku. Tidak ada sebagian pun dari kegermetan teng bumi niki illa 'ala Allahi rizquha, kejaba iku ing ngatasé Gusti Allah rizquha utawi rezekine. Rezekine dabah niku wae, rezekine kegermetan. Semut niku ngono nggih. Semut niku nggih oleh rezeki kok nggih. Dah kok semut. Semut. Sama nate ningali napa orang-orang. Orang-orang niku oleh rezeki niku malah keblasuk niku malah oleh rezeki. Keblasuk mlebu kamare sampean liwat napa ventilasi omah. Niku oleh rezeki, muga teng mriku mengko oleh serangga, oleh macam-macam semut, macam-macam nggih. Ya tapi bangsa wis wareng dhek bingung lah metu. Bingung lah metu akhire ngawet pencolot, buat natap tombok, buat napa pencolot, tapi ikhtiare terus ya, Pak. Kok terus mencolot tak natap tombok sak dhuwur-dhuwure. Ya suwe-suwe niku malah ora sengaja kesaro wong nyapu malah iso metu dhek. Mungkin ini saestu niku. Kadang-kadang enten sampean tinggal di kehidupan dabah kegermetan sing teng bumi niku. Masya Allah. Cecek niku lak cecek. Cecek nek mboten saged mabur to. Isane mek nemplek tembok. Lho ngoten niku barang mabur kok iso dadi rezekine cecek niku lho. Senggiring sinten. Cecek niku manggone teng tembok. Lah moko sing dadi panganane cecek rezekine cecek niku nyamuk-nyamuk sing mabur sing teng saged teng awang-awang bebas. Lho nek pancen rezekine niku delalah kok ya ana nyamuk nyasar ngoten niku ya. Soal rezeki mesti enten tekan. Ya sing dadi persoalan tamat telu. Dan wa qala ta'ala bil matlub tentang sesuatu yang diperintah dening Allah niku napa? Wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Wa alam sak temene kelakuan iku laisa ora ana lil insani kedue menungso illa ma kejaba apa barang sak kang wis tumandang sapa
Sapa insan. Maknane napa? Bagiane insan iku ya tumandang niku. Bagiane insan iku tumandang. Ngoten. Enten sing iso dimaknani walaisa lil insani illa ma sa'a niku. Dimaknani hasil yang kamu capai itu adalah berkat usaha kamu. Loh, kok ngoten lho. Bagiane menungso iku ora ana liya kejaba apa-apa sing ditandani. Kan kalau boten jawab. Bagiane menungso iku yaiku hasilnya apa sing ditandani lah boten. Wong awake jawab gila kok. Ora ana kanggo menungso kuwi kejaba apa-apa sing menungso tandang. Sing sampean tandangi napa? Macul. Ya macul kuwi bagian sampean. Dino soal sego niku cucuk bagian sampean. Sego niku bagian Allah paring sampean. Bagiane sampean macul niku tok. Dino soal tukule paculan sampean yo dipangan tikus. Dipangan tukulane paculan cucuk bagian sampean. Sampean mung dibagi tumandang. Saat iku lak penggawean sing ditandangi lak ngoten to nggih. Duduk hasil penggawean sing ditandani. Jauh niki kangge jauh mboten kok Quran niku berarti nang ngoten niku tok maksude mboten niki sebagian pengertosanipun Al-Qur'an ingkang dipun pahami dening ulama ahli tasawuf gawe ngoten niku. Bagianmu itu apa? Ya apa sing mbok tandangi kuwi bagianmu. Sing mbok tandangi apa? Lah ya kowe tandang apa saiki? Salat. Ya ta bagianmu salat kuwi. Soal ganjaran duduk bagianmu. Ganjaran itu peparinge Gusti Allah. Bagianmu apa saiki? Lha sing mbok tandangi apa saiki? Ngoten nggih. Dene enten soal akibat macam-macam. Niku sakjane kan pengadilan Allah. Akibat jelek. Nah, akibat baik itu adalah kanugrahan saking Gusti Allah. Dan wonten setunggalipun hadis qudsi Allah taala ndawahaken abdi kawula ingsun atikni fi ma amartuka atik manuta sapa surani ing ingsun bima ing dalem barang amartuka wis perintah sapa ingsun ka ing sira manuta apa sing wis tak perintahno. Tak perintahno kowe apa? Lah nek kowe tak paringi balik akalmu waras, ya tak perintah salat, tak perintah zakat, tak perintah poso dengan syarat-syarat sing tak tentono uga. Lek kowe wis menangi jiji Ramadan tak perintah poso, lek menangi lingsire srengenge tak perintah salat zuhur. Lek kowe tak takdir wetengmu lesu lan kowe pas ora poso, tak perintah ngiseni wetengmu. Lah ingat niku niku perintah lho. Mulane nuwun sewu. Mangan iku aja karena kepengin. Nek mangan karena kepengin sampean jenenge ngabdi kepengin. Mangan karena diperintah Allah aja nuruti kepengin. Lah saja panjenengan wetenge kumpul kerucuk-kerucuk. Niku tangkane njaluk diisi aman sih. Wong weteng niku amanat sampean. Diperintah Allah kan ngramut weteng ya diramut. Ngoten lho sakjane niku. Ora kok berarti jenengan wayah lesu. Nek kate ora usah mangan. Karepe hawa nafsu lho. Betul ngoten Kanjeng Nabi ngeling kok weteng kuwi duwe hak sing kudu mbok penuhi. Mripat duwe hak sing kudu mbok penuhi. Sing penting bagaimana pemenuhan hak itu tidak melanggar batas yang ditentukan Allah. Mulane enten perintah sing sharih. Kulu wasrabu wala tusrifu. Dulu padha mangan sira kabeh. Lek panjen wis ana tanda-tanda saka Allah kowe diperintah mangan. Di antarane tandane napa? Wetenge wis resu. Sing ngirim sinyal Gusti Allah. Wis rabu ngombe lek panjen wis ngoak, ya wis disediani. Wis disediani kate krasa ngoak ndang ngombe aja kok terus bawa yang ngaji. Suarane wis serak-serak isin karo wong-wong ora ngombe. Lah gitu kok sapi to isin ngono kuwi. Engkane basa pun bola. Nyatane wis disediani, cek tandha nelae wis ditekakno, berarti wektu perintah wis teka ya ditandangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kan ambak nang ngombe niku mau sakjane lek
Rasa dadi ibadah, dadi ibadah kok niku termasuk amal tukar, sesuatu sing aku merintah marang sliramu. Kecuali aku gak merintah. Nah aku gak merintah, ya terserah awakmu. Terserah awakmu. Wala tu'allimni. Aja pisan-pisan kowe mulangi aku. Mulang apa? Mulangi bima kelawan barang yusluhu kakang bisa bagusaken sliramu. Gusti Allah rasa mbok urui, piye carane ngurusi awakmu, ora usah. Apike awakmu ku piye, uripe piye, ora usah mbok todhong Gusti. Pokoke kula niki lek pun umur 30 tahun iki wajib rabi Gusti. Lek mboten sampean sediani bojo awas lho. Lho, Gusti Allah diawas-awas. Mboten saged, Gusti Allah mboten sampean nuruti. Allah pun pirsa. Sing penting pada umur-umur kamu sudah saatnya pengen rabi, niku sing diperintahkan Allah kok jaga syahwatmu. Aja sampai syahwat itu nyebal-nyebal. Nah justru saat itu kamu akan dapat nilai, akan dapat nilai di tengah-tengah kehidupan. Napa iku lho bocah iku lho alim, ora biayaan, ora tok emis. Akhirnya banyak wanita yang napa kesengsem, ibaratnya jadi pria idaman. Lho maksudnya idaman piye ora kaken pola. Ora kaken pola, tepat waktu, tepat ucapan, enggak perlu beri janji karo wong grapyak. Lho iku diperintahno kabeh kali iku. Nek ketemu wong sing grapyak, lek wong repot tulung ngono. Omongane jujur, ora wong lak kepencut. Calon mertuane ya kapan aku dibantu kaya iki. Lah ngoten. Lah sing anake sing udah ya ngono masyaallah. Wajahmu yang tampan. Senyumanmu yang sangat menarik, bentuk tubuhmu yang gagah perkasa, tingkah lakumu yang mempesona, ucapanmu yang jujur tidak pernah berdusta. Walah, pokoknya angger perawan ayo mesti kepencot. Ini kantun diseleksi, matur tegus Gusti Allah. Terus pundi niki kok kathah perawan sing dugi daftar. Akhirnya istikharah, jenengan pilih hakim Gusti sing paling maslahah kangge kula. Nah, enten istikharah dipilih beberapa nama. Sebelum istikharah ada dulu akal menimbang. Ada dulu kecocokan. Wong perintah fangkihu ma tabalakum nikah ning gone wong wedok sing tabah laku. Sing kira-kira tabah iku pas, cocok, enak, kepenak. Laku menurut kamu, bagi kamu, ojo kok tobamu gue, bapak ibumu gue, cuma tanganmu loh, kok diise, yang penting ditakoi, lah gue cocok ta ora niku sih, lah gue cocok, manfaat barokah itu apa betul, lah niku perlu istikharah, ngoten, kok kata sangat perkara sing awak kula panjenengan seneng, nanging niku sakjane syarrul laku, wasa antuhibbu syai'an bahwa asa an tuhibbu syai'an fa huwa syarrun lakum wa sa an takrahu syai'an fa huwa khairun lakum. Pirang-pirang perkara sing kowe seneng tapi iku elek kanggo awakmu. Pirang-pirang perkara sing kowe sengit gedhe tapi iku ternyata apik kanggo awakmu. Kita pesek. Kowe gak seneng. Tapi wong salihah. Lho, manut karo wong lanang, iso lumadi karo wong lanang, dikongkon sak waya-waya budal. Dijajal rodok dikangelno karo wong lanang gak ngresula. Ora tau nuntut njaluk rena-rena karo wong lanang. Ya bener rodok pesek, tapi sampean pandenge sesuk ayu dhewe. Ya ngoten mergo mun dadi jamak lumrah ya. Wong lanang karo wong wedok niku padha demene. Sampeyan anane kesok ora demen nalika sampean banding-banding karo liyane mergo akeh gebyar liyane. Sampeyan bener sama jajal. Sampeyan duwe omong-omongan atau niki sing penak digo contoh guru. Guru niku lek nyawang utawa sing nate sekolah lah. Sampeyan coba sing sekolah-sekolah rin sing pengalaman sekolah nggih. Mau kuliah, sing sak ruangan niku enten. Mun sak ruangan lan wedok kumpul ngoten nggih. Niku mungkin sing wedok tak 10 ngoten. Iku lek di antara 10 pasti ada yang paling menarik.
paling cantik. Ngedola sing paling menarik rabi dhisik, payu dhisik. Niku mengke ngolah enek penggantine lho kok lebih menarik maneh gitu. Sing paling ayu wis payu misalnya nominasi kedua. Nek terus wis sampean tak ijen, iku paling ayu dhewe lho. Mula aja aturan fikih, wong lanang karo wong wedok mboten asal persepen khalwah, wong lanang siji wong wedok siji ning nggon sepi-sepi, itu berbahaya, hukumnya haram. Napa sebabnya? Mergo lek wis suasana persepen ngoten niku ora peduli pincang, gak peduli pesek, gak peduli ndomble, anggere sitok lanang sitok wedok niku mesti padha tertarik. Wong elek kuwi ya. Ngoten lho nggih. Tiada rotan akar pun jadi. Niku kanggo unan-unan niku ngoten nggih. Wale hati-hati. Niku. Jadi soal mayusluhu langsung dumateng napa sing pun dijamin Allah untuk jadi kebaikan kamu, itu pasti Allah sudah menjamin. Termasuk rezeki, termasuk cucu. Tapi yang jadi persoalan, kamu kewajiban ikhtiar lakonon. Lakonon. Mulai cucu ini Gusti Allah ini betul kurang lakon. Garam di laut, asam di gunung. Dan kok bisa bertemu. Bagaimana? Bisa bertemu. Wonten hadis malih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken, ma balu aqwamin yusharrifuna al-mutrafin wa yastakhifuna bil abidin wa ya'maluna bil Qur'an ma wafaqa ahwahum wa ma khalafa ahwahum taraku. Fa inda dzalika yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd yas'auna fi ma yudriku bi ghairi sa'yin min al-qadril maqdur wal ajalil maktub wal rizqil maqsum wa la yas'auna fi ma la yudraku illa bisya'i min al-jazaa'il mawfur was sa'yil mashkur wat tijarati allati la tabu. Dawuhane Nabi, ma balu aqwamin syarifun al-mutrafid. Cara wong Jawa, ya apa sing wong-wong ma balu aqwamin. Sebenarnya pikiran mereka itu apa? Kok mereka memuliakan orang-orang kaya? Musuh mewah-mewah dianggap sukses, itu orang sukses. Wabah menganggap itu yang paling top. Wa yastakhifuna bil abidin, ngremehna wong sing dosa regep ibadah. Wong mutrafin sing dululuyan uripe. Urip luluyan mosok mangan niku sakjane ning dipangan mek 5 sendok 10 sendok endek wis blenger. Gua kok mlebu restoran pesen menu sak mojo. Regane 400.000. Lah mek dipangan 5 sendok mung perkara gengsi. Lha itu kata mutrafin tiyang sing sesuk-luluyan. Lho ngono kok dimulyakno. Malah wong sing ahli ibadah, wong sing nerima ibadahnya tertib, sholat 5 waktu ratau telat, budal nang pasar yo tepat, dagang gak tau ngapusi. Ya bener, dagang jujur iku sosok paling ya. Ora pada oleh akal batine, tapi justru itu sebenarnya mereka yang benar-benar jadi khalifah. Dia kalau gelem ngamal Al-Qur'an itu tapi sing cocok karo kesenengane. Ya malu nabil Qur'an ma wafaqahu. Mereka mengamalkan Al-Qur'an hanya ajaran-ajaran sing kira cocok karo kesenengane lek sing kira-kira cocok ngono. Fangkihu ma tawbalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Ngono iku malah muncul juga dalil. Padha nikah sira kabeh nggone apa-apa sing bagus kanggo sliramu kabeh sangka pira-pira wedok sing iso oleh 2, 3, 4. Niku kudu wale ngalor gitu. Tapi sing wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan gak tak terus kok. Lek kowe pancen wis kuwatir gak iso adil, ya aja 2, 3, 4 cukup wahidatan lho ngoten niku. Soal wa in khiftum iki jeneng kan mesti di khiftum to. Nalika sampean arep duwe bojo loro, mesti ning nurane kan aku iso adil apa ora, mesti wis kuwatir kok. Mungkin gak iso adil. Ngoten niku mesti muncul aja lah. Ketika muncul keraguan seperti itu, ya wahidatan saja.
Wong sitok ora entek. Yo ngoten. Nah kecuali kalau memang ada pendorong-pendorong syar'iyah napa umpamane? Jauh. Oh, umpamane sakit. Garwane gerah. Digarap wis gak kena. Cara sawah dipaculi wis gak kena. Ditanduri wis gak kukul. Maka salah satu hikmah orang menikah adalah punya anak. Nah kok disirami, bengi disirami sampai diruangi tuku Viagra, wulek ben ngejos. Diruangi macam-macam itu ben dua tiba panggah. Mboten tukul. Nah, perlu orang itu punya anak mergo piyambake dia gegayuhan sing mulya napa? Aku kepengin supaya sampeyan duwe zuriyah. Oh, ngoten. Duwe zuriyah niku tujuan-tujuan syar'i. Dan itu baru dipikirkan. Kemungkinannya oleh enggak? Kira-kira bojoku dipetung kena ora? Oh, dipetung. Ya lara, tapi kan lara kan kena dibet. Lara ning dunia pirang tahun terus. Lah daripada padha cutoe ora duwe turunan, nek gelem ngribani kan melok ora donga, lak kata to nggih. Mulane sakjane wanita salihah sing dengan sadar mau membantu suaminya untuk punya pangkat tingkat derajat tertinggi di hadapan Allah. Di antara mempersilahkan suaminya pun mas sampean rabi malih wong kula pun jelas mboten duwe anak. Enggak perlu mengke anak sampean sing saking mbok mengke garwane jenengan nggih maru kula ridho ikhlas mengke anake kula sing dididik. Kula sing biayani. Lho. Niku jenenge mela urun wama napa amalin jariyatin kalih ilmu yuntafa'u bi. Tapi niki motivasinya motivasi dunia, motivasi akhirat, motivasi takarruf itu bisa napa? Dipertanggungjawab. Tapi nek sing krana ahwa, krana kepinginan. Dan itu perlu dicurigai. Perlu dicurigai. Temenan ta ngono. Niku contohnya mana mau apa kok awahum? Sing kira-kira nyocoki karo hawa nafsune ngoten. Niku ya mbake golek ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Wah, ketepan dhek dadi pejabat dalilu ngalor udul gawa gandhen niku. Ati Allah padha taat sira kabeh marang Allah. Wa ati Rasul padha taat marang Rasul wa ulil amri minkum lan pemerintah. Walah niku sing cocok karo ahwa. Tapi sing kira-kira gak cocok, gak wani dalil. Sing kira-kira gak cocok gak wani dalil. Ngoten. Gak wani dalil. Contone kathah contone dalil-dalil sing kira-kira pedes mboten patek wani. Mboten patek wani. Malah kadang-kadang sing kira-kira apa ora patek cocok bareng ngoten dimaknani sing ben dadi cocok lho ngoten sampean. Kayak ayat niki sing disedelok niku ayat niku laris. Iya, disedelok niku ayat niku laris niku napa? Wa bataghi fi ma taqallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Ngoten nggih. Wa bataghi fi ma taqallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Ning digolek teko walatan sana nasibaka minad dunya niku tok. Wala wabtaghi golek sira kabeh fima ing dalem barang ataka wis paring ka ing sira sapa Allah Gusti Allah golek ana adarul akhirat ing kebahagiaan akhirat adarul akhirat langsung dijujuk kebahagiaan akhirat wala tansalan aja lali sapa sira nasibaka ing bagian nasib sira lha itu nasib niku dimaknani bagian urip rezeki penake uripmu ben kowe sejahtera ning dunya piye niku lafal nasib kok mara-mara dibakeki ngoten niku napa? Nah, terus pundi? Lho nasib niku manane saking kata-kata nasoba, nasobun, nasibun. Nasoba yang nasibun niku manane payah, kangelan. Kenapa tugas? Sing dijaluk aja bagiane, nasib dalam arti tuntutan ben aku lah aku wis dadi ngene kudu oleh bayaran sakmene. Lah aku iso dadi wong pinter wong kudu hormati aku kebahagiaanku. Lah lha ngoten nggih dadi balik
rebut ya. Malah rebut. Wong walatan sana sebakat dimaknani nasib masuk maknane bagian urip padahal sing dimaksud nasib bagian urip. Nek menurut saking mustaq nasabah niku betul? Di antarane nasib niku bagian duduk bagian hasil, tapi nasib bagian peran. Ya bagianmu ngangkat masuk, ngangkat kursi, bagianmu ngangkat meja, bagian itu ya nasib kan tidak jadi. Dunga terus. Jadi sampeyan nasib apa tentunya? Nasib ibadah, kula lakonono. Kemudian walatan salam ajolali sapa sura nasibaka ing peranmu lho, ngoten kira-kira lebih tepat. Tapi ben cocok karo napa hawane keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Niku tuh dimana walatan salam ajolali sapa sura nasibaka ing bagianmu minat dunia saking dunya. Bagianmu saka dunia iku sak pira yo golek ana rebutan. Lho ya tabrakan karo jaminane Allah lho ta nggih. Soal bagian soal rezeki pun dijamin ora usah mbok eling-eling ya mesti teko. Lha apa kudu walatan saja lali terus dieling-eling bagianku pira ya? Lha pira ya? Ini kira malah sing dimaksud bagian itu duduk bagian rezeki ini kan dihitung oleh Allah. Bagian tengeriku lebih tepat kalau dimaknani peran. Peran posisimu di dunia ini. Dunia tadi itu karena ben cocok karo kesenengane dhek muni ngoten niku. Dan wa ma khalafa wa taraku ndi sing kira-kira nulayani kesenengane ditinggal. Lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Niku ora bakal seliramu kabeh iso merkoleh keapian sehingga seliramu kabeh gelem belanjakno apa-apa sing paling mbok senengi. Dijal cocok karo orang. Kali kesenengan cocok ta mboten? Sing sampean paling senengi napa? Upama duit-duit nyuwun sewu niki jenengan teng masjid Jumatan duit 50.000 10.000, 20.000, 10.000, 5.000, 1.500. Niku dilalah lengkap niku. Ning sae niku enek 5.000-an, enek 500-an, enek ewonan. Nggih. Enek puluhan, enek 20-an, enek ketat, malah saniki enek atusan. Lho betul. Kira-kira upama mengki pas enten kotak masjid niku tiba teng ngarep sampean di surung-surung iki lho nggih, umplung masjid. Niki kira-kira mengki sing sampean infakno sing sampean demeni napa sing paling gak didemeni. Lho, sing sampean demeni sing di antara sekian duit 500-an, 5.000-an, 50.000-an, 100.000-an sing paling demeni sing pundi? Lho? Sing pundi? Sampeyan demen sing pundi? Sing atusan nggih? Sing atusan iku sing paling didemeni. Lah mongko Quran dawuh ngeten. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kowe kabeh ora bisa nekani merkoleh kaapian sehingga seliramu kabeh nginfakno apa-apa sing mbok senengi. Lha sing mbok senengi sing ndi? Sing satu nggih? Lha kok ora mbok infakno? Ngene iki gak cocok ora tau dinggo. Ngoten ora tau dinggo, kadang-kadang dinggo pendak lek nari wong. Pas dhek butuh dadi panitia pembangunan masjid, butuh dibantu dana, ngalor ngidul dalile niku. Tapi dhek itu blas ora tau ngetone. Rumangsane dadi panitia itu tok wis cukup. Ngoten. Niku mesti sing sampeyan infakno sing paling gak seneng. Padha-padha enek sego. Sing niki sego ijo utuh, luwih anyar. Kemarin kok enek sego sing dandangan dhek esuk, ya urung mambu. Ngoten lho nggih. Sing iki sing anyar dandangan ijek anget. Kira-kira sampeyan apa mau enek wong njaluk? Nyuwun Mas, dereng mangan Mas, nyuwun mangan. Kira-kira sing sampeyan tokne sing anget apa sing dandangan esuk kan? Sing anyar didone anake. Wah, iki sing awas. Untung-untungan ora dituki sing mambu. Niku lho, Nggih.
Nek sing kira-kira ora cocok karo kesenengane ditinggal gak tau diperhatekno. Walor ngidul niku golek dalil sing kira-kira cocok karo kesenengane. Lek pas nuturi wong wedok ya. Fasolihatu qanitatun hafidzatun. Wong wedok sing salihah kuwi, wong wedok sing manut, wong wedok sing iso njaga bandane wong lanang, sing njaga awake. Tegak ngono terus, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wah, niku dalil. Wong lanang kuwi nguasani wong wedok, aku coba nguasani. Lali lek nek perintah dalil wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kowe lek mergawe bojomu sing apik. Lha niku ora tau diwaca. Lah sing kira-kira nguntungno dhek diwaca kalau gitu. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Walah niku lali ngoten niku. Jadi kula panjenengan sedaya kedah yakin bilih sah sesuatu yang dilakukan manusia itu adalah al-matlub, diperintah oleh Allah, itu yang harus kita usahakan sekuat tenaga. Sedangkan soal rezeki jaminan itu harus kita yakini bahwa rezeki itu pasti datangnya. Nek miturut dawuh Syekh Ibnu Athaillah, lek sampai ngoten. Gusti Allah napa kula panjenengan saya termasuk wong sing buta mata hatinya. Buta mata hatinya sampai dipertanyakan Rasulullah itu bagaimana orang-orang itu kok sampai orang iso bedakno di wong mulya karo wong ina, ana wong sugih korupsi dimulyakno. Lha iku ana wong ahli ibadah jamaah tertib malah diina, diremehno. Piye to kok gak iso delok lho piye? Lha patut dicek apa piye lho cara-cara sakniki lagi ngoten nggih. Nah, terus hadis terus pundi mungkin diteruskan tengene pengawasan ingkang badhe datang. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu tabaraka ala sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yu'afina wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi ya man bi yadihi al-khayru kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.